Oke teman-teman, jadi ini ada barongan hijau lagi. Kebetulan wis tak bongkar teman-teman. Jadi dirimu orang ngerti pas wayah bongkare. Ki asline siung tempel teman-teman. Lagi. Ki asline siung tempel ke sini. Siungnya pendek sekali, cuman karo wonge njaluk diganti siung gantung. Lagi siungnya palsu ya teman-teman. Iki siungnya palsu. Ini siung sambungan. Ini baru tak sambung kemarin teman-teman. Lagi. Jadi ini siungnya sambungan sebagian kene iki anu teman-teman ke grendo iki. Jadi pas grendo soke lah kebablasan rene akhirnya tak dempul. Ini kuat banget ya teman-teman. Jadi barongannya ukuran 23. Untuk siungnya iki kuat iki dulu tuh. Bayu kita oglak-oglak ngene kuat banget iki. Padahal siungnya sambungan lah iki. Kena bekas-bekasnya seperti ini. Terus untuk soke teman-teman, yang biasanya takut soke iki kok gak ketok dideleh neng ndi lah, soke di dalam sini teman-teman iki. Neng jerone kene. Jadi soke tak delikno neng jerone kene. Nek gak percaya lah iki. Iki eksperimen teman-teman. Jadi di bagian sini, lah iki nek nyembung ketok iki lho. Lah ini. Jadi sambungannya gak panjang ya teman-teman, cuman segini tok, tapi kuat banget. Loh iki. Ki eksperimen teman-teman, soke tak cepot njajal kuat pora itu karo lem tok ki kuat pora, ternyata ini kuat banget teman-teman iki. Padahal ki soke tak cepot teman-teman, urung tak pasang iki. Ini pakai lem tok iki. Padahal baru 1 hari ini kuat banget iki lho. Bah, dodak-oglak, doplek-kuplek ngene ternyata kuat banget ya teman-teman. Ternyata ki dempulane utawa sambungane barongan jaranan ki ora gemen-gemen ya teman-teman dulu lho. Kuat tenan lagi. Untuk ndase iki ndase garapane tegar teman-teman. Mentane tegar, untuk cat-catane ki kris teman-teman. Iki asine ana idepe iki. Lah iki ana idepe ijo iki lho teman-teman. Lah ini ternyata pakai talang teman-teman, tak kira pakai kulit, ternyata talang. Nanti kita ganti ya teman-teman, kita ganti yang melengkung-melengkung ini kita buang aja. Lah untuk soke ini teman-teman, lah iki jadi sing penasaran soke sak piro, lah iki kalau masuk segini ya teman-teman untuk soke iki. Jadi ora sampai nembus ke apa ning arani, nembus ning jerone kene. Biasanya wong-wong nembus teman-teman, nah iki aku ora. Jadi gak sampai nembus. Nah iki soke segini. Udan teman-teman. Diamput. Udan iki. Udan tenan pura iki. Wah, ternyata kodame ngamuk ya teman-teman. Kira-kira kodame opo iki? Barongan iki kodame opo teman-teman iki? Wah, lah kok udan ngene. Kita lanjut nanti nek wis terang ya teman-teman. Iki mumpung wis terang teman-teman, jadi kita lanjut lagi. Tapi ora terang nemen iki sik grimis teman-teman, iki udane sik ngrecih iki. Kita lanjut lagi untuk review nih. Lah iki kira-kira kodame apa iki? Ki anu teman-teman, sik kita cek belakangnya sik to. Wah, iki nek gambare iki lho. Marai nek gambare babi gulung iki lho teman-teman, sing garai udan iki lho, monster iki. Iki gambare monster babi gulung ya teman-teman iki. Irungnya kan kayak babi lagi, kuping-kupingnya barang ki babi gulung teman-teman iki. Pah iki jamangnya anu teman-teman. Sing ngecati anu sapa nek arane? Tommy teman-teman, iki gaweane Tommy iki jamangnya iki. Dicat babi gulung ini karo Tommy iki lho. Jan koyok monster babi gulung tenan iki. Terus mburi ya nek tulisane Douglas. Apa artine Douglas iki? Apa ya iki? Dua paling ya teman-teman, 2 gelas. 2 gelas berarti gelas-gelas teman-teman. Mosok iki lagu nah iki. Paling lagu ya teman-teman. Gelas-gelas kaca paling ngono ya teman-teman iki. Douglas. Apa cat iki? Mosok cat iki? Apa ya iki nek ngaran iki? Ya paling gelas-gelas kaca ya teman-teman iki. 2 gelas ngene. Douglas ngene berarti gelasnya pindho. Lah iki jebule lagu lagi ya teman-teman iki, ternyata gelas-gelas kaca paling ngono ya teman-teman. Terus untuk
Bongkeran ini pakai stainless. Lagi ada 3, ada kelintingnya juga Cirolu Patmo 6 tu. Tapi gak podo teman-teman, kelintingnya nek sing cilik. Tapi ora apa-apa, yang penting kan muni ya teman-teman. Terus bagian kene iki ngluntung lagi. Nanti kita benakkan teman-teman yang bagian kene iki. Jadi kita buang ini kreteke iki. Kemungkinan ini kepanasan ya teman-teman. Lah iki makanya ngeluntung seperti ini. Sing bagian kene iki kok yo iya. Lah iki yo ngeluntung. Nanti kita kita buang ya teman-teman, terus kita kretek lagi. Maksudnya kita tali lagi teman-teman, bukan kretek. Kalau di sini kan pakai tali semua ya teman-teman. Terus ki ya nek toke. Nah ini kita tegar teman-teman. Cuman untuk jerone iki gak clear-clearan ya teman-teman, soalnya iki wis suwi ya niki. Makanya bleduk seperti ini. Kris Getas 2023 lagi sudah 3 tahun yang lalu ternyata teman-teman barongan iki. Makanya warnanya sudah pucet utawa puyah ya teman-teman. Marahnya nek babine iki lho, babi gulung iki. Terus untuk iki nih gondele. Nah iki buatan sendiri teman-teman iki. Soalnya iki wong iki anu bakal rambut teman-teman. Lah iki jadi rambutnya ini paling ya dipasangi dhewe sak simbar-simbare barang iki. Terus iki pakai kulit. Nah ini pakai kulit. Iki untuk cacatane Tommy. Lah iki oh iki ning anu iki piye iki? Berjret teko kene jret. Oh kemungkinan iki melungker ya teman-teman, iki paling angen-angen iki ulone sing kene iki melungker ya teman-teman. Lah iki kemungkinan iki melungker rene ketutup. Lah ngene jret lagi menggok rene. Kemungkinan ya teman-teman iki soalnya iki barene terus kok kene rene kenceng ini. Nah kemungkinan ki menggok ngene jret mubeng ngene seret lagi munggah iki. Iki enek ngene-ngene kene barang opo iki jenenge? Iki opo ya teman-teman iki jenenge iki? Terus untuk grenjengnya iki di dalam teman-teman, iki grenjengnya di dalam iki. Pakai warna ungu. Nah ini. Nah iki loh teman-teman ngeluntungnya di sini. Nah iki. Iku dibenakno lah ampri gak ngeluntung ini. Biasanya kepanasan teman-teman, goro-goro dipepe ngono ke akhirnya jadi seperti ini. Nah iki sing bagian kene barang iki ngeluntung. Nah untuk iki nih lambene lah iki pancang. Jadi untuk mangape barang ki kurang ombo teman-teman, ki mangape segini. Lah kayak tulisannya barang ya guys. Opo ge tulisannya iki? Laila. Oh iki ukiran teman-teman, iki ukiran iki. Lah iki nimbul iki. Iki ukiran teman-teman tulisannya iki. Ilate cuwilik iki lah. Sakmene ilate. Ya engko menawa nek karo wonge njaluk diganti nanti bisa kita ganti ya teman-teman, sing rondok gede iki cuwilik ya. Iki lho sakmene. Lah iki. Terus untuk bibir-bibirnya iki ya boncal-boncal, soalnya ya bekas ya teman-teman, soalnya ya digawe muan main makanya boncal-boncal seperti ini wajar. Terus kene iki ya mencle. Nah ini. Tapi rapopo ora ketok teman-teman, soalnya game main kan mangap jadi nggak kelihatan. Untuk mangapnya nanti kita besarin teman-teman, iki kurang ombo. Nek kena kemul ngono kae digawe koyok mingkem teman-teman, kurang piye, kurang mangap tenan ngono kae lho. Iki untuk bawa-bawane seperti ini. Nah jadi sing pengen roh mentane pas urung dicat ya seperti ini teman-teman, mentane apa nek ngarani iki sembungan siung seperti ini. Iki nek wis tak cat iki nggak kelihatan teman-teman, koyok wis asli ora sembungan. Makanya iki saurunge dicat. Lah ini kita video dulu itu. Ampri dirimu ngerti oh ternyata sembungannya seperti ini. Lah iki kuat banget ya teman-teman iki. Terus iki wonge request njaluk rondok ngeve ngene teman-teman lagi. Makanya sing bagian kene iki asine buwendol banget. Lah tak wapras ampri iki iso ngeve ngene. Tapi yo gak iso nemen teman-teman. Ya isone segini. Nah iki segini. Kio kecil teman-teman, jadi dirimu nek gawe
siung iki gedhi ae utawa nek lagi belajar bikin siung gantung yang besar ae ya teman-teman. Soalnya nek kecil ini iki pas gawene ngono kae apa meneh nek pas kayu teles sih gampang ceklek teman-teman. Makanya harus hati-hati nek gawe siung gantung seperti ini. Tapi nek kulino gawe cuwilik ini malah gampang teman-teman. Terus untuk kodame iki apa ya kira-kira kodame apa ya teman-teman. Nek mburi wi enek babi gulunge. Nek depan iki ijo teman-teman. Nek babi gulung ki gak mungkin teman-teman. Soalnya ki ngarepe ijo kaya ula ngene. Terus ana anu iki. Iki kaya anu ya teman-teman iki. Kaya kelelawar ya teman-teman iki. Kaya kupinge kelelawar iki. Apa ya iki mosok codot iki. Oh teman-teman iki kodame codot teman-teman iki. Nek tak delok-delok seperti ini, iki kodame codot teman-teman iki. Iki metune pas bengi tok teman-teman. Nek awan iki turu iki. Kodame codot jadi keluarnya pas malam hari tok ya teman-teman. Iki nek awan iki turu iki. Terus untuk ukirane lah iki. Patran-patrane seperti ini. Oh iki digawe lincip-lincip ya teman-teman iki. Lah iki. Kita zoom cacate teman-teman ben ngerti ya toh. Oh cacatane ternyata begini lah dirimu ki ben ngerti. Oh ki ora dianu teman. Oh ki arep cepot iki. Lah iki. Nanti kita lem ya teman-teman. Terus kita sulami ki ben gak ketok apa dempulane seperti ini. Nanti kita sulami hitam teman-teman. Sing kene barang gila iki. Simbare upin-ipin bah sowangar sayangnya kulitnya ini tipis banget ya teman-teman. Iki kulitnya teko Nurkolis teman-teman. Jadi kisah glebekan tok iki. Garapane tegar, catet kris, terus jambange apa Tommy, kulitnya Nur lagi sak glebekan sak jaranan tok ya teman-teman iki. Terus kingko nyembunge saya lah iki wis. Terus sesuk apa nase diganti iki engko dilempar rono lah wis nganjuk iki teman-teman iki. Barongan nganjuk kodame codot iki jan nyuweni tenan iki. Delok to siunge toke bayu sawangare kaya ngene. Nanti nek dicat wis ganteng iki wis. Siap ngerayen lagi ya teman-teman. Wes ngono teman-teman, kok dilanjut neng video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos.